niat ingsun amo minto maring Gusti yuang moho mugi saged kabul panjo koku kesempatan gegah yuan doh dewa doh kulun kula nyuwun saged gesang ingkang mulya mugia tentrem lair batin Kanjeng Dipati, kula nuli juga Kang Abdi Kang Agung mriku. Welo kowe prajurit ramping iki prajurit penamping Senopati lan kabeh para tumenggung ana ing Kabupaten Pasundan. Ing kene wani munggah ana ing panti panepet. Kowe wani njugarake nggon kula kiwae. Sembet dihameminto marang karsaning Gusti sing lansah. Ora prajurit Kak daripun matur punten dalam sewu. Kanjeng Adipati kedatangan tamu saking Mojopahit. tamu Mojopahit yen pancen kula diarapi. Sopo tamu Mojopahit iki? Gusti Patih Ramapati. Yen pancen kono, ayo larap ki ora pengarepmu. Pengarep aku Gusti Patih Ramapati. Kok dawuh
Pangapunten dalem Gusti Pati Ramapati. Nakir Awit menika wonten ing panti panepen pramila. Kula mboten saged manyugata ingkang sakmestinipun. Saya ngaturi palenggan dumateng penjaripun Ranapati Ramapati. Sri Padukaloka ora dadi sabab awit aku sengaja tumuju ing Kabupaten Pasundan ing Gunung Orales pakabaran wis dhisik kaljeneng sira. Gusti Patih Ramapati Sri Padukaloka nuwuhaken tandha pitakoning salebetipun manah. Ini panjenengan tedhak wonten ing Pasundan. Boten paring tetala menika tindak nglangki menapa nampi dawuh saking Resa Dalem Sri Prabu Kajaya negara wonten ing Majapahit. Sri Padukaloka tekaku ing Praja Pasundan nampa dawuh Sri Prabu kang parikudu dina iki aku nyatitike. Apa sebabe Sri Padukaloka wis tlumpi soran kapura papat kancing ing kono ora kepit darmaning Pacandan ora sok glodong pengarep ing Alah kanthi kuwi ing kono sepodo dinggo rembugan para bupati Andan sak liyaning bupati Pasundan. Gusti Patih Ramapati mari panjenengan nyuwun pirsa ngenani yen kula wetu suwan wis ana 3 ngancik papat wisuwanan. Iya. Sedaya kula niat sampun kula temuh. Bilih dina sak mangke Pasundan kersane Pasundan, Majapahit kersane Majapahit, Padukaloka bali. Sri Padukaloka apa pancen wis karepke nak pancen dina iki wis ambiwiti Sri Padukaloka wani pangusa ing Praja Majapahit sing yasta penjane Sang Prabu Kertanegara. Sampun niat kula sengaja. Mergi kula mboten cocok kalih kawicaksaning Jaya Negara nggone nglakukake laku dantraning negara lan pemerintahan. Sri Padukaloka dur apa dosa lan kaluputane Sri Prabu Brawijaya Majapahit sak kemah wani nguwalake peralatan Majapahit dalah Pasundan apa sababe? Mestine penjalan kemutan. Alam Pasundan isih kabawah perintah rikala semono sing jumeneng ratu Kertarajasa Jaya Wardana ya Raden Wijaya. Pasundan dadi bumi kamardikan. Pasundan diwenehi wenang ngatur nata negarane dhewe. Ning bento kali sakma. Sak sampunipun Jaya Negara sing jumeneng ratu Pasundan saiki direhke dijabel nggone dadi bumi perdikan. Menika dados gelane ati kula. Satune atimu perkara bumi pemutihan. Bumi kamardikan ing Pasundan kajabel Sirun Prabu. Ya, Sri Padukaloka wis pas lan mustrep. Kalamun bumi kamardikan, bumi pemutihan ing Pasundan kasuwun awit apa? Negara Majapahit
dina iki butuhke Prabu sing ora sithik. Lagi ngedeng-ngedeng bangun taman ing Kapomongan. Kuwi butuhke waragat sing akeh. Wis pas. Wis top kalamun bumi putihan, bumi kamardikan dijabel. Saben pendaftaran sepisan kang serosok bukti ing Praja Majapahit. Gusti Ramapati. Sing butuhake Prabu akeh. Ora mung Majapahit. Senajan to Pasundan uga butuhake Prabu akeh. Kanggo membangun rahayune negara. Kanggo mulyakake kaulah. Wedah kaya apa? Yen to Pasundan asok londong pangareng-areng Majapahit ketimbang asok londong pangareng-areng ing Majapahit kedung tak ku membangun rahayune Praja Pasundan. Sri Padu Kaloka. Nak pancen kuwi dikarep sing kaya ngono. Mbok iya, kang sira matur nuwun dalem ing Praja Majapahit. Aja nganti tumindak kaya ngene. Aja nganti nggodhangke kalungguhamu ing Praja Majapahit. Sing mestine ora perlu aku matur. Ana ngersani Jaya Negara. Ning Jaya Negara kudu tanggap lan ngerti kahanan iki. Sri Padu Kaloka. Tekaku ing Pasundan sinampiran Purba lan Wasesa. Saiso-iso balik ing Praja Majapahit kudu bebarengan Sri Padu Kaloka ngadhep kersa dalem ing Praja Majapahit. Ramapati, Iya. taun ana windono. Yen to Sri Padu Kaloka ora ngadhep ana ngersani Jaya Negara. Kalamun aku mergo paripeksa Metu njaba kang pawaksulane. Yen to kliwikan bakal dadi grojokan. Grojokan iki aku kawulanku kabeh. Kebyake prajurit Joy Pasundan kan gambeng-gambeng. Sing pegawan sak tuku tak adepane